yang liwat nanti jalan juga taek. Yo yo kanggo cawang meteng ya. Ya, ya. Jebret ora soto kuwi. Ini loh. Nah, sotoku bukan dia. Soto dia potong gue soto, Ewi. Sok esok gue soto. Nah, ayo. Kelebas medun nek iki lho, ping 3 ki medun iki. Lampu lho pateni lho wis ketok. Wes krasa kentole. Krasa banget. Apa nek sang weh? Dia Ya sang. sang apa nih? Masih kagak sih. Ayo. Alah, itek iki kono sigalku. Itu kepiye kene kaki jaga. Lah rumah samu ora dijaga perasaan guling. Kon dhewe. Cerewet. Kita menggo iki. Del. Yo ora ngene lho. Aku sing kitekan apa sing cerewet iki kaya lucu. Oh. Wes to mlaku teko kono lho kuat. Wes to rasa. Anda budal lho. Kok gumun ya? Cerewet iki ya. Ambekane ngoknik. Aduh. Ngoknik.
sangit motor. Iya. Ya ampun. Iku fixing. Sangit tenan ya ambune. Sangit toh. Heeh. Sandalku masa kobong. Ora. Mesin. Nah ya. Iki terakhir ini kan buat malam. Dhuwur, dawa. Kok anu ora? Kuat ora? Kuat ora? Munggah ya? Ya kan surung. Nyurung. Nggawa awak wis kabotan ya. Ya kok inget ya. Ya. Kok nek kira-kira kuat yo. Los, tapi nek kira-kira motore ngeden. Kowe tak gage-gage nyurung. Lho, dhuwur pol iki. Lho sakmene ya enggak. Awas. Sikilmu lek maju. Ya ora iso to kon dhewe. Wah, yo wae yo sing dhewe cukup. Kita ke sikil ki, alah polahan. Musikil jaga gaya-gaya truno kok. Alah. Wah. Bendino lo terpadu terus lo bas. Yes. Jajal ngene iki mlaku ngene iki. Golek duit lo. Wis sangune anak. Kok rusak-rusak. Kok medeni, Bang? Oh, Bang numpak motor. Kira, arep ngarit. Kakinya. Lah kak aku matane numpak. Ambekane ngok-ngik. Ndang kicau mania we. Gaspol ndang. Mugane dhuwur. Oke bos. Nanti anu wis oke durasine. Cepet antung. Ron iki. Model. Wong Lah cepet antung lho iso. menengo. Wis, nang diakhiri video. Bisa diakhiri, Bos? Lah wis akeh durasine. Bayo lagi 9 menit bareng kok. Lah sing ndak minggu. Endi? Bajing. Lanjut enggak Mas wis kawanan ki. Iya Bos, oke Bos, lanjut kok Bos, wis kawanan lambene. Cocong loh. Oke, ngono ae. Absenku hari ini. Pokoknya terima kasih yang sudah menonton videoku. Ikuti terus video-videoku berikutnya. Pokoknya yang ini keadaanku nek esok. Dalane yo rada ngeri-ngeri pedas, asoy. Yang ini wong ben urip sehat ngene iki. Oke, ngono ae. Pokoknya terima kasih. Lepas ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.